Channel Ari Cedok Mantap. Janji seprene tansah kelingan ademe gunung mrapi purba melu krungu swaramu ngomongke apa ademe gunung mrapi purba Sari Yogyakarta. Janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lunga ra nganti semene suwene nganti kapan tak enteni sak tekane udan krimis telesono klambi iki jroning dodo ben ra kare ngekep janji ora lames gedene nggonku tresnani nganti kapan aku ora bisa lali
Channel Ari Cedok Mantap.